Alhamdulillah kayak ya lur ge. Sing jenenge wong tuku ta jen ora nduga-nduga, ora asuk, ora awan, ora wengi ya. Ana pesen-pesen kayak ge. Lah jen kuli goreng ini sing ngedap. Ya karuan sing kene ngedap ya alhamdulillah sih sing ngarep tak nampeni duit tok. Nah, ki ceritane ana pesanan luti lur ya mungkin anu wong reservasi apa kepriwe lah booking lah dadine ngemili akeh iki lur kayak. Ya kuli goreng ya kayak kue lur tut sekotak soalnya kan sekotak itu rasanya sudah di apa jenenge wis beda-beda lho lur jadi nek kembang kabeh mongko kotak karo kotak kue beda akhirnya malah bingung kok kuli apa nih ya kuli bedaknane lur soalnya kan beda meja ya gitu lur lah ya pokoknya mlebune kayak kue metune kudu kayak kue gitu lur mlebune kan kotak kie metune kotak kie maning ya lur ora diganti-ganti soalnya engko nek kayak kue sing ngarep sing bingung sing weter sih gue arep junane iki sih mau sing endi gue malah dadi masalah maning kok aduh ya intinya selain dagang manganan dagang sega dagang apa ki ya dagang cemilan sing kejaki lah soalnya berhubung ngarepe anak kopi lur anak es teh ana jus jadine ya mungkin panganan iki nang ngarep hayu iki lur misalnya panganan lagi madan sepi ya mungkin kayak gini sih lebih payu soalnya kan rata-rata zaman saiki kayak wongnya pada ngopi terus pada nongkrong ya enak ya lur ya nek mandang terus ini wetenge budal nah ya intinya kayak kue lur lah simpel tapi mengenyangkan lur kayak kan berbagai isi anak ayam anak oreo anak isi keju juga pokoknya anak isi kayak iwak sale apa gue lah pokoknya warna-warna lur pirang-pirang pisan nih tapi sing yang paling seneng teh sing rasa coklat karo oreo kayak mantep lah